carane nggendir wayang. Nah, sepisan nganggo cekelan wayang nglengkeh nggih. Cekelan wayange nglengkeh ngeten iki. Kaya sing wis tak aturke ning postingan sadurunge. Terus tangan sing arep digendir, iki tangan ngarep iki dijepit nganggo driji tengah karo driji manis. Ngene iki. Dijepit. Jepit ngene iki nggih. Terus penuding karo jempol kuwi nyekel gapite. Jentik kuwi gawe seimbange wae. Terus carane iki karek diselenthike maju. Nek wis dijepit selenthike maju. Ngene iki. Des. Ngene iki. Oleh nggih. Siji, loro, telu. Des. Kok nek arep gendiran mundur, munggah, piye karek di selenthike munggah ngene. Des, ngono kuwi. Des. Ngono. Ki aku lek nyeting rada munggah, soalnya penake nyetinge ngene. Kok ndak enek sing komen wayange mabur dan sebagainya. Ngapunten nggih. Iki soalnya tangan kiwa karo nyekeli HP. Nah, iki wayang gendir ngene iki.